Ya, nanti Bapak ke depan ya. Oke. Beneran ya, Pak? Asik. Tunjukkan lagi ya, Pak. Bu, sampai gunung ayo. Ayo goyang mawon, goyang mawon. Zaman persuan orang kelingan Ayo maju, maju. anak-anak biyen tak obati ing saiki ana ngendi Mbak Nopi Ayo Mbak Nopi gunung tak cacoki sego sanggung yen mendung tak silih kabeh gunung Mas, mbok nyanyi sing ikhlas ngono sing hati gembira ngono lho. aku ki gumun lho nek wajahku dudu wajah pasaran sawer apa piye angger wong nyawer kok mesti nanggone wong wedok terus yo Siapa bilang wajah sampean tuh kula pasaran, niku jane nggih Mas? nampa Bu kula niku disawer pinten-pinten kula tampa mboten nyawer duit rokok nggih kula tampa kok gumun kula niku Aja kaya ngono lho, Mas. Tak paringi ki lho. Sakar bisa terus kok wingi laras ini edan lagi Dek zaman berjuang Dor eling anak-anak Biyen kan wedi Ing saiki ana ngendi janji ning saiki apa lagi Ate gunung tak cacoki sego jagung terus aja mandek to yen mendung masih sampai gunung bukan Apa? informasi 2 lagu lagi terus Ripa to Bu Sakar bisa Halo
Apa? Dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang asik ambiyen Jangan banyak-banyak, Pak. peni ning saiki ana endi Eri, Apa? kowe iki bodohmu rame-rame. Lagune lagi rame jadi ndek. Lho, kowe iki nyambut gawe. Sumarmi. Aneng gunung tak cayongi sego jagung ayen mendung tak silih kabeh gunung Kaya kaset kusut jenengan sing nyengkar lho, sing Mas. bosok ya sing nyobit Ini ya lambemu kowe sing bosok. kok iso lagi sok kaya jaman 76 ae Lah kuwi kan eramu to, Mas. iki ki songo anu selawe sing apik Beda. anggo Kalau tat lho aku beda. coba dang Sekar bisa nyawang gunung desa dadi iya bun ora iman gone padha di zaman berjuang berkali Kowe iki jane mudeng apa ora, Ris? Ya mudeng ta, Mas? Penggitar kok iso kaya ngono kuwi lho. Sekar bisa nyawang Lho ngene iki lho, Rik. Rasa mutungan ngono lho, Mas. Ya kok. Aku ora ati iki. Iki ki rombongan. Barang kowe apa? Nek yo iki rombonganmu. Nek yo asu kowe apa? Sing ngelokne sok asu sapa? Aku ora ngelokne
yoga asu. Lah kowe mau ngono. Lah iya, nek yoga asu kowe apa? Aku ora ngeloke yoga kuwi asu ya ni, sing ngeloke asu ki sapa? Kowe. Yoga. Lagu ki sing penak dijogeti. Lagu kok koyo nglokor kabeh. Sabar kok kene lho Nini. Ibu lagunya apa, Bu? Yang tadi Jaman tak tintin tak nek dentah dentah. Jerene wis Biyen ate janji. Nek saiki ana nganti ning gunung dongi seko cakung yen nemandung asili capek Mas ora cangkem ya ker sing muni kendang gamelan muni kabeh kok malah sing tak tau wah jane susah setruk aku nang kene syukur bisa pekok banget kowe. Kelane kok pokok-pokok ngono ki lho. Matur sembah nuwun Pak Sukijo, Bu Sukijo. Nggih. Alhamdulillah. Heeh. Kamu dapat berapa setoran? Dapat berapa? Matur suwun Bu Parmi. Pak Sukijo. Kene, come back to the place. Bareke. Campur sari koyo ngene. The dogs. The dogs dalmu jeblok kuwi. Warake yang sok dedok. Dedok ya asu. Bareh campur sari ke apik no kowe. Orang aku tak sogok no cekok murah-murah kuwi mari musik. Lah tak sogok jos. Kesuwen angel aku. Kowe iki nafsu apa piye? Ya maaf, kilap. Kok karepe kok ngemek-ngemek kae ketemu. Aku kilap nih, aku harus minta maaf. Ayo. Lah awas. Tak sogok ya. Tak sogok. Little. You're big. Maghrib. Lagu selanjutnya maghrib. Cah edan iki. They cannot modot. Debet bangun disko kuwi manuk-manuk dhewe kok dadan debet. Bare Bu ya. Kesel aku. Kesel karo yoga kuwi lho. Engke leren lah, penak leren. Masem kabeh kok sesuk. Sing siji debat debit. MC-ne mumet. Ladeni cah kok ngene. Wis leren sik lah setengah 6 punjul lho. Bapak-bapak, ibu-ibu, saderengipun lepatin pangapunten menika kadang-kadang saking Windy Laras ala Kalin cerah foto gentabuana genset lerep sak petawis wekdal mengke sak sampun badhe salat isya. Kami ora sah. Bu leren nggih, Bu. Sing domah ngakon leren. Wegah. Paket teh. Telingsikan, Ket. Gak. Iki sing ngebarke aku apa kono jane? Aku ki MC lho. Siji kasil. Fanmu akeh lho. Oke, nanti jam 8 main lagi. Bapak-bapak, ibu-ibu. Enggak usah, Pak. Udah lah. Podo. Udah Pak, ini setengah 6 lebih Pak. Belakang udah pengajian ya Bu ya. Belum. Enggak usah. MC gak nyanyi blas. Iki ya goedan kabeh apa piye jane? Campur sari apa jane? Udah. Saya enggak sanggup. Bodoh amat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Pak ya. Telingsingan. Iki sing dimakon wis Erik.
Siji meneh mbahmu iki nabrak magrib engko. Masih bersama MC tuanya Indonesia Bugel Adi Prayitno. Sarang-sarang Windy Laras. Diparani ngoyo-oyo. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yogo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yogo. Leren kabeh. Kang kadulu Lu tak kira kawin kontrak. tresnanira kang satu Inep hotel Larasati. rumah saben rasa tresno kang setya satu tresnanira Sri Huning An Wiratmaya. Iki bawane kawin kontrak lho mau. Lah Sri iya. Huning Pak niki pekok niki. Aku kok mbok pokok-pokok. Aku anyel kok karo kowe iki kok. Lah ya apa? Wong Sri Huning kok bawane santri pekok iki lho. Kawin kontrak. Terus Nginep hotel Larasati. bocah kowe. Regane 250. Kuwi ngono lelakonmu. Balik ngono gatel-gatel. Sri Huning nggih Pak diaturke nggih. Bukane celuk, Dik. Dik iki Sri Huning spesial kagem pepundhane awake dhewe, Pak Warno. Mlepokne mah. Oke. Sri Huning Mustika Tuban. Lapung tresno Sekep lan sapoyo pati. Marang Raden Wiratmaya. Aku prasetyo anam putra pekok. Suralawe Adipati Tuban. Sri Huning putrane Ngadi Bangsa
boyo pati Kang Raden Wiratmaya kang wus prasetya anambut krami Santoso niki nggih lha nggih niki malah pun tepang kula awet riyen kok Pak nggih beliau kan mboten kok riyen Pak Santoso kula ngandhape Pak kula juniore iya nggih Pak jenengan niku masa jenengan juniore genah tuwek jenengan kok ya lho kok junior aku karo Pak Santoso tuwek aku sing senior ngono ki lho oh lah matamu katarak ngene Pak mengke jenengan ngersake lagu napa pun to niki kalih nguri-nguri budaya nggih Pak pun dados menapa ya mengke ngersake lagu napa kacih ditembangke mawon pun boten sambayar estu nggih boten terus Pak Warno asik Pak kepada kita Pak Eko, Pak Wang, Pak Pur ayo boleh monggo ini Pak Warno sing arep nyawer tingkah lakumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden ketimuran keri ing zaman kok ya sing eling dik eling bapak mas iku budaya bener kandang ayo Pak Haji Pak RT cabai rawit dhewe senagam awake dhewe Bu
ketimuran Ngangkoke eri ing jaman kok iya sing eling Pak Warno eling bapopo iku budaya bener kandhamu nih kowe iki minggir Wardoyo nek ora Wardoyo. Windy Laras. Joget-joget piye, joget-joget piye? Wong ayu sing tanani rina wangi mong tak epi-epi aku ora bisa lali wong sliramu papujan ning ati bagian Selatian sepisan ketemu nanging gede rasa tresnoku aku ora bisa sok kapan jodohmu siramu sing tak tresno karone wong liya aku katut tetep tresno nanging aku kok gawe lara Nyawere lali to. mau dicokeki bajiro to Lah kok bajil gimana? mentang-mentang karo gaya nyanyine diapik-apike Lah biasanya apa ora apik? biasanya ra ngono kuwi lali lho asem tenan karo dik gaya Rasa cemburu. marai jerles Rasa apa? ngerti ngono ratake kesempatan mau Rasa mari apa mau? Jerles. Jerles ki apa? ajar Mas Bugel cemburu ajar kok nganggo dik lho sing nyeluk dik kudune aku tok Oh ngono. penggemar kok nganggo dik gaya Yo bentong. mari anyel aku wah leboke Ning apa Slow, wae, jos. eh
lakon